Ayo ayo ayo. Ayo Mas. Oh iya wah ngombe Ya barang. ngombe barang cah cilik kok ngombene akeh ha. Wah alah nek bendakne Wiron iki lho aku ki. Aku tak benakne. Alah. Penak lho cah cilik ki nggone ya ciut. Ayo. Ayo melompat. Gak iso nyolot. Ya iso. Jajal medun neh jajal. Jajal. Model kok entuk dolanan anyar ngono. Jajal ta jajal. Jabang bayi. Nyapa? Jajal apik neh jajal. Pisan kas. Pisan kas. Apik sumpah. Sumpah. Jajal. 1 2 3. Ya. Iya, apik to? Heeh. Anake wong kuwi to lho. Iso mak dandul lho. Heeh. Iyalah. Dikancani iki ya, bowo karo bowo. Bagus, piye kabare salaman sik karo mami? Sayang sik mami. Mah. Ambumu lho webus. So lebus kamu kok Pengrawit Astra Brata iki ganteng-ganteng wangi-wangi lho, kok iso ambrene lebus lho. Nyepelekne aku lho padha karo ngono kuwi. Lah iso. Lho tra yo nyatane tenan kok nyepelekke apa? Oh, lah layak, Mas. Ngapa? Ambune solar. Endi solar? Niki mau. Netra bar bengkel kok. Lah yo mula. Ayo bowo yo. Iki bawane Ngambut, pamundutan saking sinten menika? Saking seksi wayang kulit ini. Seksi wayang kulit. Heeh. Pamundutanipun. Oke. Alah, cah sakmene kok ya entek rambute. Sik toh. Iya toh. Yo nek umume menungso tetep enak rambute. Lah kowe iki karo ora nggur iki tok. Masa? Oh, liyane yo ketok. Wah gaya. Oh, mosok sing ngisor ya ketel. Weh, kilo. Ketel. Mosok. Iya. Oh iya, ya. Weh. Aku ndelok sikilmu kuwi lho. Sikil tapi rasa digerayah. Oh iya, ya ampun. Sikile puwetel lho ya. Puluh sikil Mas. Iki ulu sikil bablas dodo bablas ngene pisan. Ya Allah. Lah ya, maju cah ganteng ya Allah. Digandrung. Oh, alah bae iki laku batu, Mas. Kok batu to? Lah iki batune loro ki nang kene. So batune loro. Apa? Puyuh iki. Ayo ndang, aku tak ngimbangi sampean ya. Iya. Engko nek aku ngadeg dhewe engko darani aku ngenyek. Sombong. Sombong. Kaya ngeloni gapura. Lah terane wis saugel kok. Ayo ra tekan kok ya. Lah, besok ya pengen rapi, Mas. Lo pengen umume wong lanang ya pengen rapi. Pengen rapi? Rapi. Lah, tapi golek bocah sing dhuwur apa sing padha ndeke? Ya dhuwur kok. Lah anak-anak apa anak bojo ndek apa anak-anak kecap, gatel kecap. Oh, ngono. Botol kecap iki botol Yakult. Malah luwih cilik. Iya. Oh, nek ndek bojo pengen sing dhuwur. Dhuwur no, memperbaiki keturunan. Ngono. Lah engko nek gak gitu. Yo di apa? Parake kancane ngono titip, ngono gaekno ngono. Kok kurang ajar ngono kowe. Kaya dadak teko ya carane Tempelno nanang. Yo. Kowe kok kleru sing dileboni. Astagfirullahaladzim. Aja ngono kok ya. Tenanan ayo Gak tak maksudnya bawa. Ayo. Wek tatamane gandrung aku. Heeh. Aku ngadeg apa lungguh? Mlumah ae lho tak. Mlumah. Yo. Yo ngadeg to Lah aku tikon mlumah ya manut to men. Ngadeg. Ngadeg. Iki jane mlumah ya wis ngadeg. Aku. Tak kira nek Ngambara. Yo. Yes. Heeh. Ngambara ing Wah jan koyo kirek polane. Ngawang. Iya. Kang Mas pateh sida paksa. Kepiye yayi sitaku? Kang Mas, Piye yayi? apa leres panjenengan tresna marang kula Kang Mas? Aku sayang banget lan ku tresno marang kowe. Saestu Kang. Heeh wis to. Lahir tulus sing batin. Lahir terus ing batin aku tresno kowe. Saestu Kang Mas. Saestu. Piye, kowe roh apa, Tor? Saestu Di Kang dalam Mas. itu tadi kamu tahu apa? Wah, tadi aku melihat pemandangan pegunungan. Pegunungan. Sampeyan bae seneng nang pegunungan. Oh, Mas. oh. Ayo. Pada. Aku ya seneng. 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 Wah, jan enek kaline barang kok. Masa? Ngoo enek kaline. Pada aku senengane ya mancing. Tenan. Wes. Loh. Ambruk. Ngapa, Mas? Tembus. Kenapa?
nek apa Tor? Apa? Wah, mbok tanggapan laris tapi ra tau dikumbah. Apa nih? Pajan. Apa kuwi? Apa? Gunung. Ora yo Kok resikan. gunung kok diumbah? Gunung apa? Di laundry. Ada itu. Sepurane yo Mas. Iki terane karo Mbah Dukun ki. Apa? Anu sura pisan ning. Oh, suruh pisan dikumbah. Iya. Penglaris. Penglaris. Diwarangi ngene lho. Ya. Keris mau diwarangke. Ayo karo mlaku aku yo digandeng. Iya ya gandeng. Ayo. Angla Mas. langot. Ora kok aku. Apa? Mbak Manwar. Mbak Manhara arep nyang endi? Anu badhe guwak batang Mas. Yo sing romantis. Batang. Kali garwane badhe jalan-jalan. Wah ngono lho kok batang. Kalih garwane badhe jalan-jalan Mas. Jalan-jalan rekreasi. Badhe mendem niki lho Mas. Kok bajan Istri yang oh yang Badhe rekreasi Mas. Nah, rekreasi. temu di Sedudo air terjun. Oh, badhe nganu tengguyangan Mas. Lah dijak apa bojone ning kono? Oh, rekreasi badhe parkir. Kok Lumayan teng mriku rame nek dalu. ngono. Oh. Heeh. Tak Terus. lungguh kene. Duduk Nah, kene Mas. lugu. Sik. bebasan. Kudu iki biasane iki sing lanang apa sing wedok sing di pangku Mas? Yo sing Sing wedok wedok. no nanti. Di pangku sing mangku ki sing lanang. Hang. Ndak to digandrung kok iso. Aku lali rajamu. Lali rajamu kowe ya. Ndang ta aku pangku. Aku Suzuki karang pangku. Tor. Ning tumpang sing kene lho. Wong lanang ki biasane nah. Perwira ta. Alah sikil sak kilan ae kok. Walah, yo tampa apanane ngono. Ayo Mas. Tompo apanan. Bebasan tanpa tepi. Bojan kayak mentok. Nara sing. Mek ayo. Ayo. Nyapa? Polanmu kok ngono ki nyapa? Piraga. Ben salahe kok numpak kene ku. Tiba yo nek ndoke Mas. Masak. Ora nendoke apa sanglir piye kentuk. Kowe gendol apa kuwi? Nggih. Kowe nyolong ndoke Pak Lurah kowe. Wah, ora palura dhewe. Lah kuwi engke ndoke sapa? Ndoke Heru. Sajen mbok. Doke heru. Ndok empret iki. Terus. Ayo Mas. Ya. Nara pesing meka mendong Di sampean lungguh kene wae. miber diri dekat angel Kok malah mbok slurutan? ya kok gocek ana wong ya Digoceli ben romantis. Ya. Terus Ya ben gak mlaku kok. Ndang ayo tak bawa. Jare kon goceki. aduh masa wong iki tanggapan ajur Ndang bawa. Ndang Taufik, iya ndang cepet bawa. Jare ini kon goceki ben gak kudu iso mlorot. bawa karo dingonane kudu iso. Ya. Ya ngulan jero. Ndang to. miber Ndang Taufik. ngederi jagat Kok malah wedok suarane? Mas. Hah? Mas. Iki gila yo Victor karo kancane kok ngres. apa Di ngono ning ngono kok mbuk-mbuk. leh Masa diobah-obahane ngono. Disentil-sentil ngono. Ya apa isine? ki mau ke enggak aku gembol tikus Oh nek gembol tanah tikus enggak mau Kok disendak Victor ki yo jare kon goceki gak aku Victor iki. nyapa Victor Pikiran kotor. Ibra pengen toh iso muni pe Dembung pengen kan. lha iso Engko gara-gara, Bra. Ramboro ngunggahi Ambune no. Kaya ngono kan diambu aku lho. Muni mbok yo diumbah to tor. ya lali rong dina ra salen sorry
Bah, jan. Katunggul ngombar gagasan. Ambunan ru. Sumpah. Satemaki Iso musik. nawa ngimpi. Kok Ngono ki mbok ya sing apik. Iya. Melu dalang kondang kok iso ra kaya ngono. Lah wis tak apik-apike kok iki mau. Lah piye to? Ayo. Toto jarite. Ditata iki langgame alus. Alus. Dadi gerakane Roman kudu sing dapat. Oke. Karon Roman sih. apa? Aku nek Siapa? duwe anak iki kayak yo oh alah bangeten. Siapa? Apa to kaya modele kaya lagi ruwong ngono to? Oh alah. Apa to? Oh alah bangeten. Nyapa? Kaya arep apa to? Oh alah. Sembola lek kaya telon modele. Kayak wong tuku brambang. Dipilih apik. Oh ya malane ya jambon ini ya. Ngene-ngene iki pinter lho, Mas. Pinter pedalangan. Pedalangan S1. Kuliahe jurusan pedalangan. Tak dongakne besok muga-muga ya umume nek dalang kan bojone sinden. Sinden. Tak dongakne besok muga-muga bojomu tukang becak. Wedok ambil kak. Kentuk. Kaya nek banci. Yo, Gak aku. Ya wis rapi karo aku ya, Mas. Wah, rasa meteng. Jajalan sik urung jajal kok, Ah, aku jare Mas Akbar wis tahu ngono. Ojo. Ya atau wapuk kaya. Iya. Dadani wong tenan. Doyo. Tapi yo. Ora. Ora. Yo. Ngene iki bolo. Oh, bolo. Besti. Sapina, Mas? Oke. Sripin lembehane mrak simpin Gandes lobas wirakane anglep lami sanjen singsen bisa sangat ibu sana Yo. dasar ayu maksikannya tanku tak gandeng Nah, iki mendapatkan apresiasi Izin. saking pecinta Astabrata saking Surabaya. Alhamdulillah. Nyimak Mas Dalang Pak Waris. Izin matur sembah nuwun. Victor Gandrung Manohara dan Jos Tenan. Jan tenan. Pasangan ideal. Ideal. Ideal apa idiot? Ideal lah. Ya ideal ya, Mas. Ya, terus lanjut. Ben ngono Victor. Duh. Menawa nek iso gedhi. Kok iso mencecep koyo ngono lho? Ben. Kaya reca pentung modele. Ora kaya trah ya tenan. Ayo mesake kuwi engko. Iki komandape ninggal katenan saged napa mboten? Kanca-kanca no. Salin ya, Mas. Ya lara ati wae. Oh lah. Sing Salin selin- Mas. Iki lho to. panggunane napa? Podang kuning. Nah, karo podang kuning malah tok.
Wedang itu burung. Ya, kuning itu emas. Emas. Nah, semoga setelah bersih dusun Weru dan Bulak Mojo, burung akan terbang menuju Weru dan Bulak Mojo mencapai masa keemasan. Amin. Tepuk tangan. Kalau bahasa Inggrisnya burung, Bird. hah? Bird. Bird. Yo, Nek ireng, ireng black. nah, nek burung ireng. Yo, blackbird. Kuwi lho. Iso ora bahasa Inggris yo kira Sobra. Ngece. Aku 3 tahun neng Sydney. Yo. Aku 3 tahun neng Sydney. Oh, iso bahasa Inggris berarti. Lah. Eh, Iso no aku. Nek saya, Saya ki I am. nek kamu, You. nek saya mau makan, Saya mau makan. I am eat. oh. Eat. Makanku eat. Oh, it ngono, makan. Yo yo makan. pinter. Aku meletik no Mas, Mas. Nek saya mau makan dan, I am and eat and. oh. I am eat and. I am Iso, cook and. pinter. Pinter loh, nah jatuh separuh ini. Luar biasa. Luar Aku. biasa. Aja duduk dulu ya. Ben ngene sik wae ngancani Mbak Ini Manohara. ngancani Mbak. Oke. Oh, iki dientuk apresiasi lho. Oh, Jojo, tenan. Mas. Dan pas- Pamundutane apa meleh menika? Lo ada. Apa? Ada ninggal katesan Ninggal juga katesan. bener. Tenan. Mbak Yovika ya, Mbak Yovika. Oh, nah, iki Ayo. lho. Kowe tak golekne le. Ya. Iki anakku to, Mas. Ya. Anak. Sampeyan pengen rapi. Yo pengen no. Tak entukne iki lho. Oh. Yo. Ki Yo, asem. sepati. Yo. Nanti, Mas. Yo. Mbak Manohara, Iya. ini dari putri dari Ngawi. Oh, main ngawinan. Ngawit tok. Ngawi tok mboten ngawinan. Lah nek medyun ki medyunan. Nganjuk? Nganjukan. Surabaya. Surabayan. Nek Ngawi yo Ngawinan. ngawekani. Ngawekane. Heeh. Mana to dereng tepang to Mbak Manohara kali ini iki? Sudah sudah pernah ya? ya. Sudah pernah. Ini sering anu apa iki jenenge uyon-uyon. Iya. Iya, Betul. Uyon-uyon. Disapa to Mas Victor? Disapa to iki jare kowe pengen golek Nah, bojo gitu. iki lho tak paringi iki lho. Kenalan wani apa ora karo wong wedok ngono kuwi, Wah, tak ngono kenalan lho. sik. Nah, iki yo wedok to ngene iki. Teh. Mbok kira banci. Ngenyek kowe. Ngunyek. Oh, Wong kowe dedeke wedok kaya asli kok ya, tak kenalan. ngono. Yo kenalan alon-alon. Kenalan alon-alon nuna. Sing kendel Sik, tor. Sing Kenal kentil karo bocah wong wedok kindang sing tatak. nah. Ngono lho. Wah, jan yo alon-alon ngono Mbak anggen jalan jendalu. Lah yo ngono to. Ora dingenekne kok. Ora dengenek gitu. Ora dingenekne kok. ngenekno. Kareng Gagas. Ini mbok yo sing sopan. Lah piye? Ngadeg. Wong bocah ngadeg sing mbok ingeti kok kono. Lah iya ngadeg kok ta Mas Victor ngadeg kok. Lah nek umume iki bertatap mukae rai karo rai. Lah kuwi yo kok karo Kowe karo apa? Iki yo rai lho. Kamu gak sopan kamu. Biasanya wongin nek ngomong dicawang kene. ngadeg. Lah ngono lho babak. Ya ngono lho. Kuwi jane kurang pirang kilan to, Mas? Kok kurang Kurang kilan. Piro? Bareng mbok ukur piro? 2 kilan. Iya. rong kilane ya Tapi kacau. sok nek mati penak lho cah iki. Kok sesek. Kok sesek. Ngomong Iki apa iki omongan Ora Mas? tenan. Maksudnya yo wonge kabeh bakal mati. Iya, Bakal bakal mati. Tapi nek mati penak. Kok iso Penake piye? Lho, gak epeng gon. Oh, gak penggon. Lah cepetne ning papringan yo. Kucing kok. Kok kene iki yo menungso, padake Yo, ra. yo bersyukur karo Gusti Allah diparingi Bersyukur. sehat. Oke, alhamdulillah sehat. Di papringan. Yo berikan. Mbak Yovika. Ye. Ninggal katresnan anu sik dibawani pamer swara sik. Iki pokoke bawa. Bebas. Bawa. Bawone yo. Rambutnya di Penting kucir to lele. pengasih. Yo apa manut. Pengasih. Kinanti mawon nggih. Oke. Kowe umpama duwe bojo ngene iki mbok apakno? Iya. Ayo dirabi to, dirabi Jenenge diraketi. bojo ini nanti dirabi. Ya iya ta wis usum ngono kuwi.
Lek gak mbok rabi kowe arep kumpul kebo. Yo. Lah kowe cilik berarti kumpul kirek. Kirek. Lah piye kok? Ayo dirungokne iki lho, calon bojomu. dirungokne. Heeh, yo. Suarane. Ayo, Nduk. Ayo Nduk. Dudehno suaramu ning mboke, Nduk. Engko tak olehno anakku sing bagus dhewe iki lho, Nduk. Alah. Mah bentuke kayak luwak. Aja ngece iki luwak-luwak iki ya Luwak. duwe gaman. Lah. Lah kowe dilangkai iki 9 wulan ra iso obah kowe. Gamane apa? Lho, engko dudehno le, dudehno. Ono. Ora percaya. Ya nemburi sik ya Aku Pak. pinisirin karo gamanmu to, Tor. Iya. Penisirin. Iya. Engko tak papke. Lah, kaya api-api Oh, alah Boh, koyo apik masih iso nguncuk ngono modele. alah. Ayo, Nduk. Heeh. Oh, alah kok bangeten, Ger. Tapon nek. Aja. Ora cah ganteng. Ojo. Aku mbiyen ki meteng kowe ki nyidam tukang becak lele. Ora keturutan. Nang ayo. Ayo. Yap. Mana yen ketemen Kaya apa malan? Kaya anu lho cah cilik sing diwehi kerukupan lho. Ben ra cokot nyamuk. Anake sapa iki? Anake Pake. Jenenge sapa? Jainul. Ya padha ae. Mengko mantun iki Pak Lurah. Harus. Munggah nggih. Siap, Ya, siap. Lurah. Lanjut sih. Kali yo. Bu Lurah. Ayo, Nduk. Yo. wong kang ayu Cari lo mere. Cakil kok mere. Matane. Terus. Iso. Lah piye? Lho apik iki. Yo. Apik kowe lho, Tor. Ancane aku munyuk nyapon. Iya. Terus. Nah, kuwi digandeng tangane to, Nduk. Lah kan mau madhep rono ngarep gandeng Oh, wis kan kan. gandeng aku to. Iya. Mboten niku ngendikan to, Mas. Oh, iya. Wong wedok iki perlu dimengerti. Ayo. Yo. Janji aku ngapa. Yo lanangnya perhatian. Maksudnya ki rasa jaluk gandeng langsung cek tangannya. Nah. Oh. Nek ngene kan wis Gak padha. usah kode-kodean. Oh, rasa kode-kode ya. Wah, langsung cek. Ngono lho. Wah, cekut no, cekut no. Ngono ki ya. Ya. Oh, ora to. Ya. Terus. Piye perasaanmu le? Amor wong ayu piye perasaan? Saweneng atiku wis jen ora kaya biasane. Domo. Tenan, pilihane wah tenan. Oh, alah bejane sing dibojo besok ya. Iya. Ayo. Amin. Telo. Yo. Ayo. Ayo, jagake. Lamun lekna Digandrung. Pokok ayune kaya kene. Jan. Besok le, Hey. umpama besok kowe kelakon rabi karo iki. Piye? Besok ya tukokno skincare. Boh, tak tekoke skincare Sing mangga. rego pira? Betul 5. Itu limo iki bentuknya apa? Skincare Pedak pitu lanjutan limo. ya? Bentuknya salep. Salep 88. Aja ngono ya. Nek rego 75 ki kur sing putih kur wajah karo tangan tok lah sikile ireng mo. No, sing sikil. Ya sak sikile barang. Oh, Hand body. Iya, hand body yang bersih gitu. Makanya kamu jadi laki-laki itu harus bagaimana cara merawat istri gitu. Jangan hanya merawat istri, kamu itu juga public figure harus perawatan. Ditonton publik ben pantes. Begitu, kamu jangan seperti itu aja. Facial, sesuk facial. Nah, Pesel. gitu. Manicure, embicure apa gitu. Medico. Nah, kamu itu jangan ngomprot. Yo, bios. Jangan kremes. Yo, terus, Nduk. Darmane Ojo tidak mambu lho, Tor. Lah iya toh, saya ngomong ora aku tok toh. Mbak Manhara emang mbak tenan to, omong tenan to Bang Mbak. Tenan. Kita kok kurang dhuwur toh. Kene le, kene. Lah. Munggah kene. Munggah kene. Kita kok kurang dhuwur. Kene. Ya, ndang Yo, munggah. minggu karo gandrung ya PK. Yo, enggak. Munggah. Munggah to. Jujur. Yo.
Allah. Gusti Allah. Jan. Oh, ngangkat reok Ayo ya. reokan reokan. Tak dedet yo yo. Oh. Mas, iki abot tenan iki. Iki abot tenan. Saya no medun no. Piye? Iki nek Piye? medun piye iki kok? Terus ke reokan no jare lanang. Le. Untukku ketak kambing. Apa tenan? Apa tenan, Pak? Nyapa? Dosamu akeh ketok. Ngawur kene cek cuci ya. Adane mikul mayat tadi abot. Dosane gede. Lah, cah saugel kok ya Yo. abot men. Antep kok. Antep kok ngene iki lanang ya. Anu mbok uyuwi aku watake. Alah sithik ngguran. Lah kok teles Alah yo Keringet kuwi. amis apa rada piye ngono piye? kelet-kelet iki. Ayo sithik sorry yo. Seri Ayo. tangan. Ayo Kak. Ayo dadi gandrung kuwi. Jojok. Muter. Ala apike. Kaya dolanan ning pasar malam guys ya. Somaret gasingan. Lho. Terus. Senatian hamung sedelo nambah iseng seming Niki ya wis arepe lulus Mbak Manohara. Anjir. Si Yopika. Anu lho, mengejar karir dulu ya Yopika. Inggih Betul. siap Mas. Rasa Jal. mikir perkara pacar-pacaran, aja mikir perkara jodoh. Ya. Wis Ojo penting kesusu. fokus, rasa Oke. gagas wong lanang sik. Oke. Pokoknya Gagas pesanku wong lanang. sebagai aku kakak tingkatmu ke adik tingkat pesennya yang positif. Nah, Iya. betul. langsung wae moro ning gone Mas Akbar. Lah napa? Nyapa? Belajar bareng. Latihan Mas Dene pas. Latihan. Latihan apa niku? Latihan gamelan lho nek pas saya latihan. Aku tak dudahi fotone. Eh. Nanti fotone pas latihan. Oh, pas latihan, pas proses ya. Oh iso. kono. Yo ninggal kata dilanggam Ning kese. tengah cahayu ning tengah. Syutinge kok kono ben ketok. Oke. Di mana-mana. Ya masuk YouTube lo kamu besok. Siapa kuwi? Pitar. Ya. Pak, kok telepon YouTube. Ya. Yo, buka teluk. Nangis sajroning atiku nalika sliramu tinggal aku tambah sliramu rakosa aku kudu sambat karo sapa
Yuk. Ojo